ayo kene, Mbak E. Aku yang keluar, jangan disanawin loh. Amannya lucu. Aku kan lihat mukanya enak sama Rosa. Apa? Lucu. Lucu. Nanti ketawa. Wis aja omong-omongan wong liyane sik wake iki lho. Sapa jenenge? Sing Nyai Trimo. Nyai Trimo. Nyai Trimo. Istrinya yang tadi. Trimo. Nyai. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyai Trimo jenenge Nyai kok Nyai ini. Bukannya Bu Nyai. Trimo. Terima apa Nyai Trimo? Terima. Oh. Loh, kok ini boleh? Assalamualaikum, Mbak. Lekut terus. Tisu-tisu tau, Prim. Aku sih narik. Punya itu lima aku mana yang punya cekelan. Mbak punya ini duwe cekelan. Punya itu duwe cekelan. Malah. Sapa wani ngutang aku? Eh, iku anak eh. Sini kita lo nuntun ilat u ilat eh. Bawa kursinya. Aku diri. Mana gini lah. Ini kan mak ini nengal. Mak. Kasur, kasur, sarung. Ini napa nyelak-nyelak. Assalamualaikum Mbak Tua. Waalaikumsalam. Mbak Tua kayak mutan kali ini. Ini putune. Nah, putune ini Mbak Tua. Nyai, putune. Ini. Kali anak ini kok pergi. Nyan maju bu. Tanganmu kasarnya buat gawe. Apa kue ini? Pecahi watu. Wih, pecahi watu. Ya mutan ini Yani salah siji keturunanku. Nggih ini ya. Niki sapa aku ora hafal jeneng-jeneng. Putu. Putu anae sapa? Putu golek aku ame ngopo. Ya arep nyuwun ngapunten waktu mbok tuwa sedo kula mboten saged meruwi. Lah ngopo kowe ora meruwi? Lah kula kan kerja lah mbok tuwa cari duit. Ngono kuwi mentingke duit daripada nganu ono mati ra diparani. Urip ora diparani, mati ora diparani. Aku ra iso weruh soalé sapa wae sing teko. Oh berarti kowe ngaku aku mati kowe ra teko ya. Tapi ini mak, kula kan mundutkan kain kafan, kula. Sing nukoke awakmu kain kafane. Nggih. Kula ikhlas lah. Ya Allah, ikhlas lila tak ngalah mbok duwe. Kan ngapunten. Kowe sapa? Anake jenengan lho. Rene ya. Iki tentrem lah mbok duwe. Ya lali tentrem ora apa lah. Restu. Kok anakku wis tuwa? Kowe ta anak wis tuwa. Nggih. Sakne. Wis tuwa. Wis tuwa iki ngibadah. Akeh zikire ora mung ngrasani tanggone. Wis rungokke Pak. Nggih. Diulangi mbok tuwa iki ora sekolah. Anake seneng ngrasani wong ta. Iya nek kon ngomong ngono ki kaya ora eling wektu. Iki rungokke. Tos. Wis tuwa. Salat. Mulute nggo zikir. Aja nggo ngrasani tanggone terus. Nganti untune wis entek ngono lho. Ampun tuwa kok. Umurmu pira sae? Lho keren nek mak duwe cekelan. Nah iya. Umur pinten, Mbok? 83 nak mboten 83. Oh, umure 83, Pak. Justru salat duwe cekelan sama rugi. Wis 83. 83 anak Isa. Coba takono. Mak, mbok tuwa sampean dulu masa hidupe lapo ae, Mak? Nggih, telepon mbok tuwa. Aku apik. Aja ngomong menengok. Ngomong ya ora pati ndricis kaya iki. Aku meneng kalem santun ngibadah terus. Ya, mukaku ya resik. Resike kaya ngene iki aku. Nek kan blek ketek kok bapak. Gane niku.
Kadane, Mbak. Tapi aku ra ditompo. Aku ki mbiyen dikeki jaman mbiyen kan yo ning nggon yai iki engko ben rezekine lancar. Kan ngertine ning nggon yai. Yo dikeki apa banyu putih tapi dibedakke ana 13. Juk dikeki kaya apa ku lho. Wajah arak ngerti jenenge yo tulisan Arab kon maca kon ngamalke kuwi jarene ngapalke kuwi iso cedhak karo Gusti Allah tibae kuwi cokelan yo musrek dadi aku jengkang jengking yo percuma sama ini bener orang otot temanya api aku tapi nek di cekalan itu ngane musre nek gak percaya jajah lo kue nek kan kaya iya lo kene oh gak mati mau berdoa aku berarti lo takut pada Allah iya kok gak percaya aku ya pengennya tempat yang enak wong aku angker azan langsung sholat orang nunggu engkak engkau kok tadi ini kok yang ini ini nyekel apa ini? Kok iya saya takkan wis takandani mau aku ben jaman nomku karo konco-koncoku ning Pak Yai di umbeni ono gelas cacahe telu juk mbuh dikei opera ngerti jenenge aku tulisan Arab tulisan Arab tapi karo sik liya coklat kaya berserat-serat ngono kuwi lho terus mbok tua sik jakubure dipun napaaken leh mau oh sik jakubure penak wis dikon mangan pizza ono ta mbak spageti spageti sik jakubur kok takon ya nemen wong jenenge mus tanganku dicacah dadi atus-atusan ora mung ditugul dadi loro dadi atus-atusan lembut-lembut mbok tuh kan riyen ayu cantik ayu ya kowe awakmu resik ngono kowe kan bleketek kok bapakne ayu ki dume ayu juk ora entuk siksa kubur juk malaikat terpesona ngono yo ayo aneh aneh ngopo sih kok mbok tuwa puasa lagi puasa lagi Allahu akbar langsung makan justru ngerti Allahu akbar ngerti Al-Qur'an tapi duwe cekelan apa gunane menduakan Allah musyrik padha sampean bojone sampean duwe bojo sampean isih selingkuh karo wong liyane ya apa kira-kira sampean ayo makane urip karo ngono iku ngati-ati insyaallah mbok tuwa anu apa nanti kan mbok tuwa kula inget-inget iya wis diterapne tekan saiki ya pun kan mbok tuwa ndeleng kula macam apa apa ning kakean iki lho lha rodok direm insyaallah awakmu ramah akeh le seneng insyaallah jak ngrumpi ya cocok iya tonggo-tonggo do seneng anak sing diturun tapi yo iku engko azabe ngeri jadi kalau pun berusaha mbok tuwa sekarang kok kan teng omah mong kan mboten mentok-mentok tuh tak mboten penting jangan kok perlu takut bener oh iki kontennya ibu niku to tapi pancen bener. Nek ra penting ki mending ra usah. Makanya kula niku teng omah mawon cenaka mboten ning omah ibadah. Ya jadi kusuk banyak. Iku yo aku bingung, kowe bingung apa? Bingung apa? Kula ra bingung. Rupane bingung. Apa jen kaya ngono rupane? Lah nggih to bimang presane. Lah coba mang presane mbok nang jenengan iku. Majuwo niki lho. Mak ini pernah ajak kengen jok nongin tentu ini kira kerungu ya orang tuan ini lawunnya pun bolong dosa tiko lho mbak maju maju siapa yang kangen lantik ya mas aku tak lewat mak ya saya ngalah mak eh ngalah mak eh duh duh ini rajin sholatnya mbak tuan tapi bacaannya ngerti nggak baca cocok bab surat-surat itu kalau orang ngerti nah yuk jajal di tes mana pelafalane ini bablas deh sholat-sholat tapi bacaannya bablas asal gerak toh kosong masalahnya oh makanya dituntun alon-alon seko sing kabiro al-fatihah surat pendek soalnya bener langsung sholat tapi bablas tak boleh penting ono niatan kok Allah rum mereka tetap ngerti. Oh, insya Allah. Sepenting dicoba. Insya Allah. Insya Allah. Yo, aku kepiye meh ngeresi tanganku enggak.
ngerti iku apa iki? Sing tenang ya. Nyuwun tulung ibu ini tangane kon buka ke. Nyuwun tulung ibu kon buka ke tak iki. Dicoba, dicoba, Mbak. Wis kene wae ra popo, nek kebuka gatel kala iki melu. 5 menit, Mbak. Gatel yu. Oh, alah. Putune ancen mbuh. Putune, Mbak. Putune sampean iki nurun sapa sih, Mbak? Mbak. Putu nggih, turunan iki. Gatel to? Nah, ya aku. Ning kadang-kadang iku nek ora. Nek adus dina ping pira? Pindho. Ping telu jajal saiki. Sabune nggo apa? Kok kosokan watu to. Hemat. Wangi, sabun gift. Gift iki aduh kok gift le boy ngono no. Pun sabun bau-bauan to. Mboten sabun mbamban iku dhewe. Oh, nggih. Ya kok adus kon nggo lepung. Ah, ya kok gelep. Ya karo mbah maksud e. Tapi tengahnya ya sehat. Orang nakal kok ingin bikin ya. Kita sudah persen jenengan, Mbak. Karena aku urip kudu hati-hati. Meskipun aku menang. Sholatnya rutin. Wirid. Tapi nek aku bener ngerti nek iki salah. Jari ini nek moco tulisan Arab gundul kuwi cedak ro Gusti Allah kok cedak rezekine cedak sandang pangane cedak Gusti Allah e ternyata tak pusi aku jengkel makane tapi yo muga-muga amal ibadahku ditampa ketemu Pak Rejo Ndomo pi kepagi iki Pak bojone sampean lek ngomong sampe plantet yo ke bojomu Pak Rejo Ndomo. Bojoku piye? Heeh, bojomu piye? Ayo. Kapal. Bentuke luwih elek daripada aku. Terus sikandane nek kon ibadah angel iki. Jare dhewe lek ngomong ibadah e wapi. Apik kan entes-entes. Lah iya. Yene mboten. Kan rata-rata Bu sudah tua. Kita itu melihat sudah tua nih, senti wasno api burine rono, ruwet masalah balinya cerita, ya kan? Nah itulah mengenai ngerti ngotot. Api bapak, api mboten tahu solatnya anu. Saya katanya mati kurang rong tahun baru api. Lah umurnya sakit anu. Satu sepuluh. Satu sepuluh. Rong tahunnya api. Satu samono gak direken. Bacaan sholat di apa no ya alon-alon ada penting niat untuk iso tenan iki aku sok ngerti nek iki ucul aku iso ditompo ya kan aku saya tersendat gara-gara iki insya Allah nanti ikut ibu pondok ibu insya Allah nanti ibu pondok dapet viral doa nanti pondok ini gini enak pelajaran ini mek loro apa? Situ Henry mau dungo loro neng kau lagi ketemu keluargane kudu isoan juga iya apa sing iso dicukup karo ngandani keluargane ya apa carane ibadahe lah aku rasa di pondoke wis tak kandani ketemu kok oh iya jadi kan rumah lah kok aduh wis apa sing dirongono ketemu lah tuan duduk kula ngibadahe ibadahmu apik omong asal nyeplos lah labene tok ya kudu di lakban meneh. Lakban orang go lakban, lakbane go istighfar. Alhamdulillah, subhanallah ngono. Terus awakmu karo flashback ning mburi kira-kira aku benes tau sesat koyo aku ngene kan aku yo lali pas tuwa koyo. Karo dieling-eling ben dosaku apa? Ora ngisi badan itu gak nyadar. Nyadar. Berapa tahun yang lalu iki minta dikasih, wis gak nyadar. Iya mbak, iya. Dikira merasanya enggak, kapan? Apa kita aku nang? Aku misal contohne. Karo dosamu apa sing biyen-biyen dieling-eling salat tobat. Dipusus iki. Astagfirullah. Ampun nggih. Nggih. Santosan. Ayo, Mbak. Hati-hati ngapura yang buat anak salah itu. Alam kuburmu enak. Insya Allah.
Insyaallah. Tak ngapura kan. Nyuwun ngapura nyuwun mbok tuwa ya. Tolong dijaga anakku. Insyaallah, insyaallah. Ma, aku yo njuk sepuro. Iki jare Bu Pondok kok ya. Insyaallah ini saya dicek Ibu sapa. Aku dongake ben iki ne Buya. Eh, tiap salasan yo kan Al-Fatihah mbok tuwa. Ya, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Kata lho. Ya insyaallah Ibu ini. Insyaallah, insyaallah, insyaallah. Insyaallah. Aduh ambruk aku. Ya ambruk om, Mbah. Kekuatanku ra ono malahan. Iki balekno. Wis ah. Oh. Wis cukup tegak. Ayo bingung aku tadi ini. Lah iya. Nek dijiko aku ra ono kekuatan. Nek ra dijiko aku mlebu neraka. Ya diambil dijukuk sementara. Ambil nyanyi awak, awak. Awak. Piye ke anakku? Tongake yo. Nggih. Tenang. Nggon kali singgo putune diparingi dosa amat. Aku lek ndongake mah. Sing mati malah kon ndongak lho. Wis iki. Iye iki kewajiban. Aku jaluk donga, Mbah. Mugi-mugi simbok niki diparingi napa slamet kalih Gusti Allah. Amin. Amin. Diparingi sehat, kuat, selamat, aman. Untungmu sik ndhuwur tuh saya piro iku? Saya isor kok telu. Koel. Umure sok. Lek rame ae. Wis busuk entek kok kakak. Lah. Aja sakne iki. Mane digusuk tekok kakak. Ya wis ya, Mak. Salim. Mak kangen. Yuk ngapura karo Mak. Lepat kula kalih simbok diparingi pangapura. Lentak-lentuk kula simbok maringi pengampunan lih kula. Wis jeritem. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Yuk. Yuk. Nah, oke. Iya. Ya, tadi siji tekan tuh. Oh, ini tekan mati ya. Tadi siji tekan. Iya, Mbak.